Ini kok dipira kurang gawian. Ini kita kakean gawian. Sing jari ceper wani gasro ra bos, wani kandas ora lah iki lho kandas lho. Kok nek rusak piye Mas? Rusak ya dandani no. Cara wong bagus ki nek rambutnya mawut-mawut ngono pengen bagus meneh ya jongkatan ya iki. Upgrade karo kangane. Iki Ditro 2017 S Power. Iki Dina 2019 Extreme ET XT. Kode abange gerek milah. Mundur. Mundur. Terus. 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 Up, terus. Up. Up, up. Maju. Maju. Up. Maju. Si. Es. Sendal, rada banter. Narikmu rada rono. Oke, mentas. Sekian cerita kehidupan pagi hari ini. Cuacanya mendung, gerimis. Ya. Oke, selamat beraktivitas, semangat selalu. Terima kasih.